Kau. Makanya cekul. Tak tinggi lah, tak tinggi. Ora wis mesti tak tinggi enggak terkelak dah. Wis. Dulu kono wae lah, gampang. Yo. Ono wae. Nang kali mau kan enggak gimana enggak. Cing. Bentar dulu, Cok. Ngi. Yo. Cuma sing nyong iki wae. Gini. Ini macam cacing. Cacing mana cacing? Ya, cacingnya. Wah, ajaib temen. Ora cacingnya piye? Biasa toh. Sulap. Sulap. Ya wis. Ayo. Sulap kancenan. Ini Sopo jago cacing siapa? Nyong. Sing ajak mati sopo? Lah bu ta iki. Nyen lah, tak nanya lah. Dua, satu dua. Wah, tapi cicik temen kok wis dhisik ngopo? Ora gak mancing jual. Kula ana boyone, boyo 5 iki. Wih, iki cacing nang pasang. Kok usah mancing lah otomatis satu kali iso. Yes, Jo. Yo, bentar iki. Yo mencar umumnya ndak. Yo kok ora pak dae nyong. Nyong tak dhuwur nyong. Yo. Duduk sini iki. Kau nak oleh bau. Yo. Iki. Woi ini. Cuk. Oke lah siap. Raimu no. Cepet oleh-oleh. Gancuk. Sapi. Nah, ki. Mangan. Asu rasido. Nah. Oleh. Wih, oleh nyong, wih. Nyong oleh, wih. Cuk. Oleh. Nah. Masang cacing disik. Nah. Ya. Baik. Kapan kok aja? Makanan. Hei. Ya, beneran ket. Ya. Dengan Jakarta suku tempe lidaku ante. Yuh, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana muga olah iwak. Cepet. Ada mancing ke? Iya, ada mancing ke? Ikan gak maju. Sakit. Yuk. Bosek kelempit. Saya lihat buri. Bentar kau nanya. Yuk. Unyu banget Adur. Kalau baik. Enggak keton, enggak perlu. Awan-awan.
Balanyong, sapa Balanyong ki? Walai. Apa ora? Rai. Anjing. Hoi, rai balanyong ya sini. Dapure nyong mek pancing yang ngene kok. Ah, rai balanyong ya loro, Cuk. Rai sing balang nyimain nyong. Loro, Cuk. Cepet panjeno. Ya, Cuk. Apa? Rai kowe nyong ketemu mati ganggu mak balangi. Rai iki mau ning kene mati kok iki. Ler ki delok kowe. Pancinge ki picah ki. Alung meloro tok le gaya macam-macam. Ora oleh oke malah rai belalang kok. Elah. Ya, Cuk ini aduh. Iwake, iwake api kono wae, oke. Ora, kene bae kok jalan. Ya, Cuk ini aduh. Apa nang yang ngene, Jonan? Ya, Cuk iki belalang iki. Jonan kan. Cegur ya. Wih, Cuk. Dikit mau. Cuk. Cuk mau malah diganggu ae kok. Dah, Cuk. Ya Rika. Jangan adem, Cuk. Ape. Masuk ah. Masuk oleh naik. Iwak lele, iwak teri. Iki kamu kenyang lah. Oh iya. Iwak anak temenang jiwa iki lah. Nangan-nangan sih ini. Tapi ini tak full. Nak panas bubuk ini. Nah, bubuk sudah. Sik. Goblokkan. Cacing pangan nih video loh. Oh, bismillah. Nah, iwake ora ya. Mau ora olah-olah jan. Ya. Nasib. Mancing kok ora olah-olah madang karo apa ngesuk iki. Duh, ketno ora olah ki priye no lah. Jan jangkrik. Panganane apa ya? Wih, tolong wih. Waduh. Jan sampah terus ketno isine lah. Jangkrik. Medun wae seser iki. Nah. Tak nang ndi lah. Kan. Kuwi iwak oleh mau wis angel temen iki. Oke di BPKM Mbak iki yo. Jogone karo masyarakat ora oleh lah. Kan jangkrik. Tuh. Racing barang dia lah. Racing aja lah. Bos. Iya. Jujur lah, Iwak ini bilang jujur lah, Mbak ya. Mantap. Oke. Ya, keren. Buruan nih wong iki. Aduh, kan nih.
sih Yes. Legot nang iki. Wih. Wah. Mancing, guys. Mancing. Blok mancing, guys. Alah, Beripat lagi. Selesai urung lah. Sekarang iki. Guys, apa mancing iki? Jangkrik. Apa kowe? Wah, lah. Wah. Woi. Dan. Sampai tak ini. Depan ora iki. Woi. Ayo ngisi lagi. Ayo ngisi lagi. Balik nang sulit. Ki kabutan iki. Paham. Iya. Pokoknya ngomong-ngomong. Walah ini. Ya. Apa ayo ali? Yang sarap ini. Samain. Pancing maning hai. Ayo, ani jangan tadi. Mau kok aku. Oh, dari nanti. Juk. Dan. Oi. Oi. Hai. Juk, malam juk. Ayo cepet ah. Kuan. Jangan bu, ayo mati kepada Wah, cepet dah. Awan ye. Duh, aduh. Oh lah baik. Baik juga Kali durai kuwi rasa sing garan sopan no. Wah, udah tuh. Manis tenan iki. Jani kae. Kae kerso opo kae? Parani cuk. Diculik kok. Sopan ora iki. Cepet. Risik. Cepet. Sik. Ambil. Ya. Prike lek rasane lek. Pancingnya kira jika ngono kan nyantel nang lambe ini ki engko repot. Kancane yang mau mancing. Kancanan iki. Duit mancing. Buang susan biar lah. Kok pergi? Kancane yang mancing goblok. Alah kancane. Tak koni wae. Cuk, ket mau. Kancane to. Bau bau ora kena. Kancane to. Bau iso kok. Bedhe iso dibal bareng-bareng. Yo,